Yo kanca-kanca sedulur production. Iyo. Goyang ke masukan. Oke. Kesana kemari. Mas Ragil. Mas Lali. Sehana. Indonesia. Hoi. Masuk. Di sana boleh. Sini. Mas Sadir. Go. Oh nyamper. Apa kudu tak goleki dukun sing mandi Blitar apa Banyuwangi supaya sliramu bisa mangerteni tresnaku ke pati-pati. Masuk bos, masuk ke Coba Wis tak konco. Bangedumo Panyuwunan muga bisa sesandingan kenyokang dadi idam. wah siko sedulur sampur sari Bareng Pangestu audio. kowe nyuting bokong tok Mas. Bareng lagi. Lamun bisa sesandingan dadi bojoku tak turuti wong ayu kabeh panjalukmu sikat Waton ora jaluk Jajae sewu sumpah mati wong ayu aku tresna sliramu. Kademen yo joget bareng sebelum production. Kadangku suwek ta. Kadangku suwek. Wah. Mas, goleke sarung. Ya Allah, suwek kadangku ta ya Allah. Masuk. Apa kudu tak goleke dukun sing mandi Kurban katok. Blitar apa Banyuwangi. Masuk. Supaya sliramu bisa mangerteni tresnaku ke pati-pati. Iki ora ngerti kasuse. Coba mantrane wong tuwa. Wis tak waca. Bangedumo. Sarung. Banyuwunan muga bisa sesandingan Kenyokang dan Masyaallah. idaman. Masalah. Iki engko iso kena saka Komnas HAM ora ta iki? Iso kena Komnas HAM. Masya Allah ya Allah. Jiwa ragaku wong ayu mung kanggo sliramu. Lamun
Pak Palio. Ditalake sarungi. Masuk, masuk, masuk. Terima kasih. Ayo terus. Asik, terima kasih matur suwun. Apa kudu tak goleke kedukune sing mandi mlindar apa Banyuwangi. Ayo terus. Supaya kamu bisa ngerteni tresnaku ke pati-pati. Asik. Coba mantrane wong tuwa. Oh wis tak waca. Kembang kantil Apa ngedupa. Masuk. Banyunan bisa sesandingan kenyokan dadi indah. Berkah katok suwe, Bos. Ayo, monggo. Nih nyawa nih. Yo, penyanyi. Mari nyawa nih. Hari itu Nyawa nih, Bos. Wong ayu mung kanggo sliramu. Lamun bisa sesandingan dadi bojoku. Tak turuti wong ayu kabeh penjalukku. Waton ora njaluk candi cacahe 1000. Wong pamati wong ayu aku tresno sliramu. Ala sumpah mati wong ayu aku tresno padamu. Mas Sugeng. Nggih, penyanyine monggo roket disesuaikan.